kondi, Mbah. Sekondi pok kendi. Oh, mangke sios latihan? Sido. Aja lali ya. Nggih. Lah kowe mos kok ngendi? Tumbas gula. Oh, ya. Ya wis kono. Nggih, karep riyen, Mbah. Oh, hati-hati ya. Nggih. Latihan gamel nggih. Iya. Hati-hati. Sing tenanan. Ganti klambi sik kono. Nggih, Mak. Anggo iket barang to, Le? Aja wae, Mak. Ganteng lho, Mak. Oh, iki padha wae karo bapakmu. Wis kono gek budal. Iki delok apa? YouTube no. Dangdut. Duk, politik. Politik, bocah cilik mau nonton politik. Heeh. Piraniku bocah pinter ngerti gendhe mula kudu dipun pupuk supayane mboten kepedhotan kabudayan. Alah malah metu kopi. Namung kopi, Mbah. Ya. Wah, rantek no iki sak ditunggu. Terus engko genduk tak jak bareng pisan pen melu latihan. Ya wis ngono sik sepurane aku rasa suwe. Nggih, dereke Mbak atas atas. Hati-hati sing tenanan ya, Ndek. Ibu. Makan ngendi? Arep gampang nggone Mbak Bagong. Oh. Ya wis, aku dhisik. Oke. Alah, kati menggamal mbak pilih ngukim. Ha-ha. Latihan gamel. Apa? Gamel? Kuno. Haa. Aja ngono. Gamel kuwi kebudayaan kita. Budaya? Kaya ngerti-ngerti ya wae. Haa. Ngegame kuwi iso saben dino. Nek gamel ora saben dino. Mula ayo latihan gamel wae. Eh, arep latihan gamel, mangkato, aku ra urus. Wis to, ayo latihan gamel. Weh, ngeyeli, karepmu apa? Rasah ngatur-ngatur. Bapak Ibu, nyuwun pangapunten, latihanipun mata rumen dipun lajengaken minggu ngajeng nggih. Iya. Stop. Kowe ra seneng gamel, aja gawe kisruh. Nek kowe arep gamel, mangkat to.
turunan sing iso ngendhalekke diri. Sepurane aku arep melu gamel. Ayo, melu gamel wae. Ayo, melu gamel wae yuk. Eh, Rene. Kowe arep melu aku apa gamel? Aku melu gamel wae. Kan aku tinggal nih. Wong Jawa kuwi aja nganti ilang jati dirine. Aja ilang kabudayane. Aja kongsi kalah karo pengaruh kabudayan sing saka luar negeri. Ayo mlebu. Kowe ngerti apa iki? Kendhi. Kendhi kuwi kendalining diri. Mula sing padha rukun aja padha tukaran.